Durmagati. Nggih. Koko Prabu. Yo. Aku Kadang Mutu Mandura. Wah, dapusi aku. Mantil meneh. Yo jotos-jotosan yo. Ming kleruwe kok tendang-tendangan ora. Ya semane ngesane penemban. Prabu Durawati kudu gelem nutake menyanti Durna Lesmana Mantra Kumara. Kok kon bali karepe piye? Pulang apa tidak? Nek bali penawamu lah gelem bali nun nyapunten kula kepeksa wani karo sampeyan. Durmagati. Aku mbahmu. Aku kuwi bapak gurumu, aku gurumu saka lima. Aku wong tuamu kok karwani karo benganture jemen kuwalat. Kuwalat sing ngomong copo. Mantil meneh. Yo jotos-jotosan yo. Ming kleruwe kok tendang-tendangan ora. Prengori ana ulane, ula king kobra ora mundak dodro. Wah ora cocok. Ora cocok kuwi. King Kroba. Apa? King Kroba. Kobra. Kroba. Kobra. Kroba. Sendir lenga patra. Sendir lenga prata. Anjani latih sing wis ketekuk ora. Brambang sakjen telu nek didol payune pira. Brambang sakjen papan nek nggo nyambel pedes banget. Ngawur. Ngawur. Tro, Aku ngawur kok kowe. Brambang saksen 5 berjuang labuh negara. berapa negara, Pak? Heeh. Brambang sakjen telu berjuang timen bersatu. Ririr. Kantor kawat Boyolali. Pedhot ning kalasan sumedhot weruh tilasan. Dirana satirene tilasmu ngene tapae. Kula minangka wakiling Koko Prabu Baladewa kon jotosi sampeyan. Der. Apa gelem apa ora? Nek gelem bali penak wae, ora gelem kula minangka wakiling Koko Prabu Baladewa kon jotosi sampeyan. Der kowe iki ora edan. Aku makmu cilik, mangane kula dijotosi Koko Prabu nuwun ngapunten nek sampeyan ora gelem bali, kepeksa kula ceng ngajal sampeyan. Bapak Dono kundul. Loh. Bali piye? Iki goleki anakmu Lesmana Mandra Kumara. Bapak Dono kundul. Loh. Bali piye? Iki goleki anakmu Lesmana Mandra Kumara. Anak Prabu Durawati kudu gelem nutake menyanti Durna Lesmana Mandra Kumara. Kok kon bali karepe piye? Pulang apa tidak? Nek bali penawamu lah gelem bali nun nyapunten kula kepeksa wani karo sampeyan. Durmagati. Aku mbahmu. Aku kuwi bapak gurumu, aku gurumu saka lima. Aku wong tuamu kok karwani karo benganture jemen kuwalat. Kuwalat sing ngomong copo. Hei. Hei. Mandek. Mandek. Durmagati. Nggih. Koko Prabu. Yo. Aku Kadang Mutu Mandura. Wah, dapusi aku. Dalane sing maju sing caki Udawa jebul iki Koko Prabu Baladewa. Ngopo kowe? Mboten napa-napa ajeng balik. Lho. Balik piye? Ngerti panjenengan ingkang majengan pabalatan mbok modal nek kula wani nek ora wani bali. Siap. Bali aja wani karo Baladewa. Oke. Nek perlu kowe saiki aku tak takon karo kowe. Nggih. Kowe karo Baladewa ki nganggep apa? Kadang Wledha. Kakang kula, Kang Mas Prabu Baladewa. Bagus. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki Kadang Nalindra. Nggih. Kowe Kadang Yayi Prabu Duryudana. Leles. Kowe pernah ya apa? Adine Tegese pangkatmu Pengilan Pati. Pangeran Pati iki pangkat sing dhuwur ning kraton. Nggih. Saiki aku tak takon karo kowe. Jujur. Lesmana Mandra Kumara lunga. Kok Begawan Durna dadak takon ning negara Durawati ki rak wong golek-golek kok. Bener.
Kula jane pun ngelikke ampun cuman pleco teng negara Ndolowati ning ngeyel dolnane ngeyel. Dolnane ngeyel. Kurawa nganti tak jotos iki rak mergo pakartine sing sak isor ing dalamaan. Papan tentrem gawe geger, papan rukun gawe rame mergo saka pokal gawe ning Parasata Kurawa. Leles. Nek kaya ngono iki sing bener sapa? Panjenengan Koko Prabu Baladewa. Sing salah Kulawa. Kulawa gelem bali apa ora? Pulun. Kon bali kabeh. Siap. Durna sekuni kon bali. Nek ora gelem bali wajibe diotosi, mangkat. Nun. Mangkato. Aduh, kula wau matur napa? Nek sekuni Durna ora gelem bali wajibe diotosi, mangkat. Maksude Durna karo Sengkuni iki nek ora gelem bali Jatasana. Kula. Nek nesu omong sing ngakon Baladewa. Siap. Man kan bali. Sing ngakon sapa? Sing ngakon Koko Prabu Baladewa. Lho ora kok malang krik ning ngarepe pamanmu iki ngopo? Sampeyan kan bali. Ming jawabane dua saja. Apa? Gelem apa ora? Nek gelem bali penak awake, ora gelem kula minangka wakiling Koko Prabu Baladewa kon jotosi sampeyan. Dur, kowe iki ora edan. Aku makmu cilik, mangane kula dijotosi Koko Prabu nuwun ngapunten nek sampeyan ora gelem bali, kepeksa kula sing ngajal sampeyan. Kok edan ya. Bapak Dono kundul. Loh. Bali piye? Iki goleki anakmu Lesmana Mandra Kumara. Anak Prabu Ndorowati kudu gelem nutuake menyang Durna Lesmana Mandra Kumara. Kok kon bali karepe piye? Pulang apa tidak? Nek bali penak awakmu ora gelem bali nun ngapunten kula kepeksa wani karo sampeyan. Durmagati. Aku mbahmu. Aku kuwi bapak gurumu, aku gurumu saka 5. Aku wong tuamu kok karwani karo benganture cuman kuwalat sing ngomong copo. Linenggak jangkanira kapisanan. Aneng prang Bratayuda. Kakang Mremban Durna, enten apa kok sampeyan kok medal saking negari Ndorowati sajak gugup kaya wong keweden? Nuwun sewu Kakang Mremban Durna, enten apa? Oh, lole kenthos walu gembol manyar-manyar. Duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Nuwun sewu, Dik. Panci kula ingkang lempaken Parasata Kurawa ingkang kapandhekan Adipati Harya Sengkuni. Nggih. Gugup ati kula. Enten apa Kakang Mremban Durna? Oh, ngen kula nyuwun priksa kan anak Prabu Ndorowati diwangsuli dening anak Prabu Baladewa ing negari Mandura. Sebabe kok nganti iso diwangsuli anak Prabu Mandura? Sejake kula pancen meksa, niat kula pancen jiat karo anak Prabu Ndorowati supaya nuduhaken tempundi dununge Lesmana Mandra Kumara. Merga kula duwe penemu yen to Nata Ndorowati niku ngerti sarana inggih menika pusaka kaca paesan. Iso ditonton lan iso mangerteni menyang Lesmana Mandra Kumara. Ning tinemune Sinuwun Ndorowati mboten paring dawuh. Wekasan kula rada sengol leh kula nyuwara. Lah niku sing marai kaya ngoten niku. Sing marai kanane mboten sae sampeyan ling ngendika sengol. Dadi murkane anak Prabu Mandura. Nggih, kula ditundung saka Kedatonegara Ndorowati. Terus sampeyan nglumpuke Parasata Kurawa. Mboten sawedi kangelan. Dina niki negara Ndorowati dibiyuki Bathang Sayuta. Nek anak Prabu Ndorowati ora kersa nedahaken wonten pundi dunungipun Lesmana Mandra Kumara putu kula, digawe dipeksa supaya dijiat supaya ngerti santo blakane menyang dunung Lesmana Mandra Kumara. Oh nggih. Napa niki mengke anak-anak kula Kurawa kedah perang utawa nandhingi kridanipun tiyang-tiyang Ndorowati? Mestine ngoten. Nadyan sing nesu nika Prabu Baladewa, ning biasane sing maju setyaki kalih Udawa, kalih prajurit-prajurit Ndorowati. Disingkirke. Mengko nek sing maju kira-kira dudu Setyaki kalih dudu Udawa. Sing maju mbantha kalani kula dhewe sing ajeng napakake. Oh nggih, ngestaken dawuh.
Kartomarmo wonten timbalan, Surtayu wonten timbalan. Gepuk perang negara Indrawati. Yen nata Indrawati ora gelem blakake menyang endi lenggahing putuku Lesmana Mandragara nyuwun pamit tambeng westu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Ayuda kewapak bawat nyobentar kewapak nyomunggo ngaloka wah kuku karepe dhewe Kartomarma inggih Koko Prabu dampyak lakon ing Prasata Kurawa ngener ana negara Indrawati. Monggo aku mau lagi wae ndukani karo Bapak Penemban Durna. Ingkang semune meksa karo Yai Prabu Ndrawati supaya mblakake menyang endi Durna Lesmana Mandrakumara. Monggo Yai Prabu Ndrawati nedeng susah merga putrane ya kuwi anakku Samba lunga saka negara Ndrawati saka ing Paranggaruda. Lah kok Penemban Durna meksa karo Yai Prabu Ndrawati supaya mblakake menyang endi lungguhing Lesmana Mandrakumara. Nganti aku wani karo Paman Penemban Durna. Kowe ndene arep ngopo kowe? Inggih. Inggih piye? Inggih dipun dawuhi dening Bapak Penemban Durna. Didhawuhi ngopo? Inggih dipun dawuhi supados sowan dhateng negari Ndrawati. Kosek wis cetha kowe mapane negara Ndrawati kok dadak kowe matur sowan negara Ndrawati. Niatmu apa? Inggih. Anu Koko Prabu. Niat kula anune sapa? Piye? Iya, niat kula jatosipun dipun dawuhi dening Bapak Penemban Durna supados sak mangke meksa dhateng Koko Prabu Ndrawati nedahaken wonten pundi lenggahipun inggih punipun Angger Lesmana Mandrakumara. Tegese kowe bakal ngramah negara Ndrawati. Kowe bakal gawe geger negara Ndrawati, ya. Sarana kowe meksa Yai Prabu Ndrawati, ngono apa piye? Nyuwun mahapunten. Sekawit Bapak Penemban Durna paring dawuh kaliyan kula bilih kula kedah mapakaken Senopati Ndrawati kedah ngasuraken Senopati Ndrawati menawi kepengin pinanggih kalian anak kula Lesmana Mandrakumara. Setyaki Udawa ora nang kene. Sing duwe kewajiban nguturake Kurawa Baladewa. Ayo. Kowe saiki tanding karo aku dicoba. Sasuwene urip ana negara Ngastina bareng Puswita marang Yai Prabu Duryudana. Aku durung tau tate mungsuh para Sata Kurawa. Dijajal nang kene ayo gage. Kaya apa aku sing tekane pati? Waduh, mboten gadah niat pantun kalian Paduka Kanjeng Koko Prabu. Piye? Mboten gadah niat pantun kalian panjenengan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Nek ora wani bali. Nanging menawi wangsul kula dipun dukani Bapak Penemban Durna. Abot endi Durna karo Baladewa? Nggih, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapura piye? Abot endi wangsulan? Nggih, awrat Penemban Durna tegese wani karo Baladewa marang kowe. Ayo, rubutan legane aku. Ora mriku kewaton, ora lakon mati dereng aku derajat wani karo Baladewa. Lan awak gelar jagat dan mengkulan kowe.
nggih. Ngene iki rak ringkes. Ora usah dadak dolanan tumbak gundule atos ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Koko Prabu estunipun. Kowe ora minggat kumacang kowe kula. Bodoh mati aku. Mandek. Durmagati. Nggih. Koko Prabu. Ya. Aku kadangmu tuwa Mandura. Wah, dapusi aku. Dalane sing maju sing Caki Udawa jebul iki Koko Prabu Baladewa. Ngopo kowe? Mboten napa-napa, ajeng balik. Lho. Balik piye? Ning ngerti panjenengan ingkang majeng ana pabalatan mbok modal nek kula wani nek ora wani bali. Siap. Bali aja wani karo Baladewa. Oke. Nek perlu kowe saiki aku tak takon karo kowe. Nggih. Kowe karo Baladewa iki nganggep apa? Kadang Wledha. Kakang kula, Kang Mas Prabu Baladewa. Bagus. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki Kadang Nalindra. Nggih. Kowe kadang Kyai Prabu Duryudana. Leles. Kowe pernah apa? Adine tegese pangkatmu Pengiran Pati. Pengiran Pati iki pangkat sing dhuwur ning kraton. Nggih. Saiki aku tak takon karo kowe. Jujur. Lesmana Mandra Kumara lunga. Kok Begawan Durna dadak takon ning negara Ndrawati ki rak wong golek-golek kok. Bener. Kula jane pun ngelikke ampun cuman pleco teng negara Ndrawati ning ngeyel dolnane ngeyel. Dolnane ngeyel. Kurawa nganti tak jotos iki rak mergo pakartine sing sak isor ing dalamaan. Papan tentrem gawe geger, papan rukun gawe rame mergo saka pokal gawe ning Parasata Kurawa. Leles. Nek kaya ngono iki sing bener sapa? Panjenengan Koko Prabu Baladewa. Sing salah Kulawa. Kulawa gelem bali apa ora? Pulun. Kon bali kabeh. Siap. Durna sing kon bali. Nek ora gelem bali wajibe diotosi, mangkat. Nun. Mangkato. Aduh, kula wau matur napa? Nek sengkune Durna ora gelem bali wajibe diotosi, mangkat. Maksude Durna karo Sengkuni iki nek ora gelem bali Jatasana. Kula. Nek nesu omong sing ngakon Baladewa. Siap. Man kan bali. Sing ngakon sapa? Sing ngakon Koko Prabu Baladewa. Lho ra kowe kok malang krik ning ngarepe pamanmu iki ngopo? Sampeyan kan bali. Ming jawabane dua saja. Apa? Gelem apa ora? Nek gelem bali penak awake, ora gelem kula minangka wakiling Koko Prabu Baladewa kon jotosi sampeyan. Dur, kowe iki ora edan. Aku makmu cilik, mangane kula dijotosi Koko Prabu nuwun ngapunten nek sampeyan ora gelem bali, kepeksa kula ceng ngajal sampeyan. Kok edan ya. Bapak Dono kundul. Loh. Bali piye? Iki goleki anakmu Lesmana Mandra Kumara. Anak Prabu Ndrawati kudu gelem nutuake menyandi durung Lesmana Mandra Kumara. Kok kon bali karepe piye? Pulang apa tidak? Nek bali penak awakmu ora gelem bali, nuwun ngapunten kula kepeksa wani karo sampeyan. Durmagati. Aku mbahmu. Aku kuwi bapak gurumu, aku gurumu saka 5. Aku wong tuamu kok karwani karo benganture cuman kuwalat sing ngomong copo. Lapol komandan. Durmagati piye?
Kulawa pun lesik. Mundul kabeh. Cengkuni kula jotos, Durna kula jotos bagus. Nadyan rupamu ala. Nadyan kowe kuwi nuwun sewu piranganing Kurawa. Ning sakake Kurawa cacah 100 ki nek ana prenculane wong apik, Kurawa bakale tumular dadi apik. Nggih. Kula kuwi tetep dadi wong apik. Sendika. Nek kira-kira Durna Sengkuni arep mindak sing ora prayoga, mbok eleke. Siap. Wis ngono kowe bali. Nggih. Wis bali yo. Kula jeng teng mriki mawon. Lho. Ngopo nang kene? Kula mesti dibales karo Sengkuni karo Durna. Kuwi perkaramu. Sing baku kowe kudu wani jejeke adil lan bener. Nek kowe wani jejeke adil iki apa? Pitukane kudu tok dodo, kudu tok tanggung. Nggih, nggih. Lara ora apa-apa. Mati ora apa-apa. Ning belani bener. Oke, siap. Ning mati tenan kita. Ora dikeloyok karo Cengkuni karo Durna nglekoso wis kono bali yo. Bali yo, goleki Lesmana aja ganggu gawe kemerdekaning negara Ndarawati. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Durna Gati. Kembang rawe. Ngawur bae ora. Ya. Saka kono kaya wong nguran. Gendong. Kuwi apa? Kuwi kesenian apa kuwi? Hah? Ra yo apik. Enak apa wong urip ning alam donya. Sae tatose. Aduh, lolo wis kangelan dipaitu. Ya ora gembus. Ya ora ya nduk. Waduh. Aduh. Ngapunten, Mbak, ngapunten. Sae tatose. Dua lolo wis kangelan dipaitu. Ya la ya Mas. Ya la genduk. Neno. Wah. Suaramu apik. Brambang sak sen 5 berjuang lapun negara. Brambang sak sen 3 berjuang timen bersatu. Riri. Ayo Bagong. Riri. Wadro. Prengori ana ulane ula-ula dul ora nyokon dudel satirene bola-bali wutele bot. Goblok. Bodoh. Koclok. Tolol. Awe ora iso neruske bapak. Bapak iki nek nembang ngono nek diteruske senenge ra jamak-jamak ora. Riri prengori ana ulane nek ra iso ula tali picis ora ala mundhak manis. Dirana satirene tak temek kena janggute. Riri ringane ana ulane ula-ula dumung ora ala mundhak dunung. Dirana satirene tak temek kena janggute. Kuwi digawe ula apa wae saka. Riri prengori ana ulane ula-ula sendok ora ala mundhak medhok. Lah, dirana satirene tak temek kena janggute. Ula tali wangsa. Riri prengori ana ulane ula tali wangsa ora ala mundhak mingsra. Dirana satirene tak temek kena janggute. King Cobra. Riri prengori ana ulane ula king cobra ora mundhak ndodra. Wah ora cocok. Ora cocok king kroba. Apa? King kroba. Kroba. Sendir lenga patra.
Anjani latih sing wis ketekuk ora. Mau lagu apa to, Tru? Jineman ular kambang. Kowe nek iso nembang kuwi karo bapak mesti disayang mbok njaluk apa dituruti. Enak apa? Wah, kok ora krungu ya? saya seru. Mengarep andenya sae dados dua lulune SAE kuwi oli. Aku tekan kira mah diajar kowe nek SAE kok oli. SAE kira oli to? Sae dados dua lulu wis kangelan dipaidu yo lah yo Mas. Nduk, Ya nduk, ya lah ya nduk. Sasi sura siswa. Sasi siswa sura-sura. sasi serane posona pol Lho dene kok bapak rene. Brambang sakjen telu nek didol payune pira. Brambang sakjen papan nek nggo nyambel pedes banget. Ngawur. Ngawur. Tru, Aku ngawur kok kowe. Brambang saksen 5 berjuang labuh negara. berapa negara, Pak? Heeh. Brambang sakjen telu berjuang timen bersatu. Ririn. Kantor kawat Boyolali. Pedhot ning kalasan sumedhot perut tilasan. Dirana satirene tilasmu ngene tapae. Yo jotos-jotosan yo. Ming kleruwe kok tendang-tendangan ora. Ya semane ngesani penemban sapa Madu Bronto. Yo ndak selak kesuwen. Ya. Jane Pandhita kang ginare wangsit pindha kumbang pindha kumbang kang ngajaping tawang Remban pinten-pinten dinten mboten kepareng medal saking pertapan niki kok lenggah enten petrabakan. Kula ingkang abdi pun Semar nyadong dawuh Remban. Nggih, Remban. Kula ingkang abdi pun Nala Gareng nyadong dawuh Remban. Remban kula ingkang abdi pun Petruk cumadong dawuh. Tru. Penemban Madu Bronto iki waria. Wus. Ngawur nek omong ki senengane waton clekat lho.
Kowe kok iso muni ngono? Kan lho tangane sing mburi lho kok aleman kok ngene iki. Sing endi? Tangane sing mburi lho. Kae tangan pendhita iki ngono ya kok enggak jejoli sutang tangan. Omongane kok sotke Penemban Madubronto Ciraka. Oh, Mas Tunama Sidam Skaring Bawana Langgeng. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Apan kepara nyata yen to dina samengko aku metu saka ing pertapan mapan ana ing pecrabakan. Karana dina iki dina ingkang wis dingendikake dening para dewa bakal tumedhak wujuding kanugrahan ingkang tirampa dening titahe sinambi nanting marang ketrimaning uripe Begawan Madubronto mbok menawa aku ingkang keduga sarta kuat anggayuh kanugrahaning Jawata mau Kakang Nayantaka miat langening kalanggiwan agrar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorote tahan padang kasuran pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga nek pancen iku sing digayuh Sang Tapa kula namung saged memuji mugi-mugi napa sing manggayuh saged kasembadan pamujimu tak suwun ndak dawuhi supaya kowe mapan ning wepungkuraning pertapan merga sedhela meneh bakal ana dayok ingkang sayektine ora kena kawanguran dening sapa wae Kakang Semar nggih ngeslaken dawuh Penemban kontangi ning samudra anglangut kadangmu padha arantena becik desa amendemo baris kang prayitna tinumpesan ayo saranta iku wong Dwarawati Mas Tunama Sidam Skaring Bawana Langgeng Penemban aja kaget aku ingkang prapta ning pertapan mringin putih sira Sang Mahayogi banget nggone nglakoni gentur tapa brata semedi maladihening mongko aku wis ngerti marang ceceking penggaling Sang Penemban ya Sang Pinandita tanole kejaba munggayuh tumruning wahyu kanugrahaning dewa Penemban gandeng dak sawang saka paningal permana jati katon resik jiwaning Penemban Madubronto ing wringin putih mula saka penemuku ya mung sira ingkang pantes dadi swarganing wahyu cakraning Rat Penemban. Bumi sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur kaya wis weruh marang jatining wahyu ingkang wis manjing angganing Sang Penemban Madubronto
Mila nadyan wis kedunungan kanugrahan parandene datan mubah, datan musik sang penemban Madu Bronto mulat pelajaring putra Indrawati. Wah, dalah mapan ana ing kene Wahyu Cakraning Rat. Nuwun sewu. Radi kaget raos sing manahipun ingkang abdipun Madu Bronto. Raden panjenengan menika sinten? Teka mlajar-mlajar lumajar mlebet wonten ing telenging petrabaan. Yen kowe durung tau tepung karo aku ditepungake wae putra Indrawati satru ing Maranggaruda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka. Wonten menapa dene jengandika mlajar-mlajar penemban. Ora usah dadak mbok tedeng aling-alingi. Ingkang kedulungan Wahyu Cakraning Rat merga playuning Wahyu mlebu ning petrabaan pertapan. Tumuli elang ndak kedhepake manjingangganing penemban Madu Bronto. Mula kang sengko kuwi ora usah dadak kakehan gunem sing tanpa guna praptaning putra Indrawati ana ngarepaning penemban Madu Bronto. Saya timung kepengin nyuwun Wahyu bakal ndak boyong. Nyuwun pangapunten. Estunipun kula mboten badhe owel sarta anggrundel nyaosaken Wahyu. Nanging kados pundi anggen kula badhe nyaosaken jernyatanipun sak mangke sampun lenggah momong dhateng jagadipun Madu Bronto. Kula mboten saged ngaturaken dhateng jengandika Raden. Yen ngono aku ingkang bakal ngrudha paripeksa. Lho, lajeng serananipun anggen paduka badhe ngrudha paripeksa. Kowe tak pateni Wahyu oncat Wahyu bakal manjing angganing Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka. Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Aku bareng mlayune putra Ndrawati kadangku Kakang Samba Wisnu Bratangga ning oyak-oyak Wahyu. Lah kok dadi Wahyu mapan ana ing pertapan kene. Kowe sapa penemban? Kula Madu Bronto, Raden. Panjenengan sinten? Lesmana Mandra Kumara. Putra ing negara Ngastina calon dadi Ratu Ngastina. Ilanging Wahyu mapan ning angganing Madu Bronto ya kowe. Mula tak jaluk menawi kula mboten ngaturaken. Wah, lakon mati dening aku kowe Madu Bronto. Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Angger Samba. Aman. Mboten nginten Paman sedaki dumugi wonten mriki. Nggih. Wonten menapa Paman? Dipun utus dening Ingkang Rama ngobati Angger Samba. Mindran saking kasatriyan Maranggaruda. Mboten kok pados kamuktening pribadi kula namung napakaken dhateng gesang kula. Lha pripun? Kula tapa wonten ing wana Krendayana nggayuh Wahyu Cakraning Rat ingkang sekawit Wahyu sampun mapan angganipun ingkang putra ing Maranggaruda nanging oncat tumuli mapan wonten ing pertapan Wringin Putih manjing angganipun pandhita muda nami Madu Bronto. Kula suwun boten dipun paringaken badhe kula pejahi. Kula kenging daya perbawa kontal kaprapal kendang kapracundang. Paman kepasang yuk ya katujuh ing ngene. Paman rawuh wonten ing mapan mriki kula nyuwun senjata pitulung Pendhita Madu Bronto kapejaana. Nggih.
Kula dumugi mriki menika dipun dawuh supados madosi angger sapa. Menapa mboten langkung prayogi menawi menapa ing sampun paduka lampahi menika dipun aturaken ingkang Rama Narendra ing Ndorowati. Sinten ngertos ingkang Rama saged belani dhateng angger sapa. Oh inggih, ngestaken dawuh Paman. Kresna tan tulursa mring Sang Resi Jahnawi Suta Koko Prabu piye sampun boten gadhahi pengajeng-ajeng krana kesahipun anak kula pun Abimanyu monggo paduka sampun kepareng lan paduka Kanjeng Koko Prabu sampun sagah angupaya wonten pundi dunungipun anak kula. Nanging kenging menapa anggen paduka tindak mandheg mangu sajak katingal bingung penggalipun Koko Prabu. Janaka wonten dawuh. Ya ming ana parapatan negara Ngamarta mau pun Kakang ora prasaja, pun Kakang ora bloko. Upama ta pun Kakang kuwi nyambut gawe ora bakal bisa rampung merga penggaling pun Kakang uga ora jenjem, atiku uga ora jenak. Liripun kados pundi? Ngerti yo? Pun Kakang mbok pasrahi ngupaya menyang dilunganing Si Abimanyu ku satemene pun Kakang uga bingung merga putraku Samba ya Kusuma Kilatmaka ing Paranggaruda uga wis 3 sasi iki ninggal kasatriyan. Ora coba aku jedring wong tuwa mengko kelangan anak kok kon goleki anakmu kuwi apa iso tuwajuh nggonku nyambut gawe. Kenging menapa paduka mboten paring dawuh kala nalika wonten ing parapatan mung aku ora kepenak karo Yai Darmaji disengguh aku mengko ora tanggung jawab kalawan para Pandhawa lan ora tanggung jawab kalawan putra-putra Pandhawa. Lajeng sak mangke kados pundi? Wis ayo bebarangan dipasrahke marang Purbaning Hyang Mahanasa. Jernyatane anak kuwi saka tembung anane putra kuwi merga saka paringi sing gawe jagat dene kowe karo aku mung dititipi upama ana apa-apa pasrah wae Janaka. Awur wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso Samba inggih kula Kanjeng Rama kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya tak tampa pangestune wong atuwamu tampanana kula pun dinggo jimat paripih Setyaki wonten timbalan pinter nggonmu ngupaya kaliyan anakmu Samba nggih samangke sampun kula aturaken Koko Prabu ya tak tampa ya mung ana apa lah kok gegaping paningalmu ora kaya adat sabene Rama sampun ngantos lepataken dhateng jasad kula mboten lepat wong lunga saka kasatriyan suwene 3 sasi mongko ora pamit kok ora rupangsane luput inggih namung kesah kula menika mboten nuruti dhateng pribadi kula piyambak namung kula menika istrinipun nggayuh kanugrahan lho Gusti Samba nggayuh kanugrahan inggih seranane kula nglampahi tapa wonten telenging wana Krendayana nampi sasmitaning dewa bilih Jawata matedaken kanugrahan wujudipun Wahyu Cakraningrat Rama mugi andhadosna ing kawuningan ing sekawet tinampi kasutapan kula Wahyu manjing angganipun ing putra pun Samba nanging boten dangu Wahyu oncat tumuli kula oyak manjing wonten ing pertapan naminipun pertapan Ngringin Putih wonten pandhita muda naminipun Begawan Madu Branta Wahyu manjing angganipun Begawan Madu Branta tumuli kula boten trima wahyu kula suwun boten dipun paringaken Madu Branta badhe kula pejahi
Nanging kula kenging daya kemanden kontal kaprapal kendang kapracundang tumuli kula pinanggih kaliyan Paman Setyaki. Kosek to. Lah wong sing jeneng Wahyu kuwi mapane ana ing angganing titah kuwi ora dipeksa. Merga Wahyu ki kanugraning Hyang Mahanasa tumrap titahe ingkang pancen bener becik nglakoni uripe sarta kewajibane kanthi tuntas. Lah kok dadi kowe kok kaya bocah cilik ana Wahyu kok sing kedunungan ayu arep tok pateni terus Wahyune uncak manjing nang kowe napa piye? Sirmu ngono iya. Inggih. Niat kula ngaten. Lah ora bakal lakon. Rama sak mangke ngatene mawon. Ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Rama kula aturi belani dhateng kula. Lho, belani tegese piye? Rama kula aturi mejahi Madubranta. Lah nek aku kon mateni Madubranta aku ora sagu. Aku ora sagu. Merga kuwi keperluanmu lan aku ora duwe niat gayuh Wahyu Cakraningrat. Dadi anak kowe aja gampang sumindhe marang panguwasaning wong tuwa. Ning gunakno tembung ngopor bebek mentas awakmu dhewe. Yen kowe pengen gayuh Wahyu ora sarana memateni marang sak pepadaning urip. Luwih-luwih kowe wani mateni Madubranta. Kuwi tegese saya gedhe dosamu, wong sing kedunungan dosa kuwi tangeh kedunungan Wahyu. Lah apa arep tok teruske? Apa arep tok teruske? Iya. Inggih nyuwun mapunten nanging raos kula dereng marem. Raos kula dereng marem Kanjeng Rama mbok menapa kula aturi nuruti dhateng kula pamirama mboten perlu kersa mejahi Madubranta. Kula aturi rawuh wonten pertapan Wringin Putih. Sak boten-botenipun gegira dhateng kawontenanipun Madubranta. Ya wis coba kaya ngono tak tilikane Madubranta kaya ngapa. Sesumbar lindho bumi kunjing kumaludhuk kuntur ketup ing tobat iki to ing ngaran Madubranta inggih menika Pandya Betari Durga iya pancen mengkono wonten menapa teka mlebet pertapan ketingal ngisih siyung pasuryan abrit amber gadak katandha bilih paduka Sang Pandya Betari Durga nedeng nawung duka para nyata sruning deduganku ora kejebamu marang kowe Madubranta kowe ngungasake kaprawiran kowe ngundurake putu Lesmana Mandra kemarin kepengin gayuh wujuding Wahyu Cakraningrat mbok weneke apa ora mboten badhe kula aturaken dhateng sinten kemawon yen ngono kowe wani karo aku mumpung dereng kelajeng Pandya Betari Durga monggo kamurkanipun Pandya Betari Durga menika mboten saged awas paningalipun menawi panjenengan awas paningalipun mestinipun boten badhe kawiyos pangendika paduka ing mekaten menika kala wau krana nyuwurupi sinten ingkang lenggah wonten ing singasana adipapan plenggan ingkang ngabdipun Madubranta tobat bukulun pangapunten bukulun sewu-sewu karapatanipun ingkang ngabdi tadah wadana dening ngantos kalepyan anggen kula nyawang dhateng paduka Hyang Adi pukulun boten kanthi kanyana-cana krana sating paduka. Satemah kula nandhang cacat asta ingkang kados mekaten menika pukulun kula nyuwun pamit, kula nyuwun pangapunten pukulun, kula nyuwun pangapunten.
Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa apa iki ngaran Madubronto inggih sinuwun kula ngabdi ngringen putih pun Begawan Madubronto Paduka Nalindra Dwarawati lah dalah pancen wasis pancen titis kang dadi paningalmu ya aku Ratu Dwarawati iki adhiku Werkudara apa dene Janaka lajeng kepareng Paduka kados pundi menapa badhe ngruda peksa kaliyan ingkang abdi pun Madubronto anggen Paduka mbelani dhateng ingkang putra pun Raden Samba menawi Paduka badhe paring pidana dhateng kula monggo sinuwun kula mboten badhe owel agengipun katigasa jangga kula mboten badhe selak waton menika dados sarana anggen Paduka saged mbelani dhateng ingkang putra nadyan ingkang putra tumindakipun kados mekaten menika namung emanipun menawi ngantos Paduka sinuwun Prabu Ndrawati menika mbelani dhateng Raden Samba menapa mboten ateges panjenengan menika bebasanipun mboten dahar nangka nanging gabul pulutipun eman temen ing atasipun panjenengan menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu teka panjenengan mboten priksa dhateng ngabdipun Madubronto waduh mati aku ah Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung waduh pukulun sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadana ngantos mboten nyumurupi dhateng kawontenanipun Paduka Hyang Adi pukulun asih purana ingkang lenggah wonten ing singasana papan pelengganipun Begawan Madubronto pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening Paduka Pulun sampun kepareng ngemongi dhateng anak kula Panangka Wijaya pukulun. Kresna apanulun ingkang wis miji kelawan Si Abimanyu ya atmaja kita supaya teteki mesu budi ana ing telenging pertapan Mringin Putih krana wis ginaris lamun Abimanyu ingkang kawasa nampa wahyu ning Nalindra wahyu Cakraningrat ingkang besuke bakal pinardawa kamulyane lan nyambung kelawan sejarahing para Pandhawa ulun kundur makayangan Narayana. Kaya wis ora duwe pangarep-arep ngatuam goleki kelawan kowe Abimanyu nyuwun pangapunten Kanjeng Rama ingkang putra namung sendika dawuhipun Sang Hyang Asih Prana kedah nilar dhateng kasatyan ing Tanjung Anom inggih Plongkowati ora apa-apa cah bagus waton kabeh dadi sarana kamulyanmu kabeh pun Rama bakal ngapura sepira keluputamu kena penemban madu dosane manuke podang unine kungkuan apa Kang kan Madubronto ora ana itu ha apa sing ana Ndara Abimanyu aku ora wis diomongi Semar to kan Madubronto kuwi bendarane awake dhewe kowe mung ora tanggap aku ki ora tau ngoncaki Sasmita kaya ngono kuwi sing taun saiki mung ngimpen tak buka ana ing 1001 malam wo nomor ya nggo penguripan terjang ora ngono kuwi Truk Arjuna nuntun maring adal Abimanyu kantinen bali marang negara Ngamarta kok ora aku tak ngendhake Samba ndak ora prayoga kedadeane
maring Adawa. Kowe tak jarwani ning aja kaget lan aja kogel kagelan atimu ya. Piye? Pandhita ing ringen putih Madu Branta mau sayektine adimu Angka Wijaya ingkang dimongi dening Sang Hyang Asih Prana. Mula gandeng Sang Hyang Marbudi ngrat wae momong kelawan Si Angka Wijaya ora aneh. Yen to Wahyu ora bakal keliya ya ming Angka Wijaya ingkang pantes lan trep kedunungan Wahyu. Mula kowe tak jaluk sing ngalah, sing tentrem atimu, sing ikhlas. Ora usah duwe rasa grundel marang sapa wae. Sesuk yen ana tumurning Wahyu meneh pun Rama sago bakal nggayuhake. Nggih, matur nuwun Rama. Sajae Kang Putra kok kagul. Le tindak mlayu banter banget mboten tumuju teng negara Ndarawati. Petro. Nom-noman kaya Samba ingkang ora kulina digula wentah rasane mesti kaya mengkono, nggih. Kagul kok gelan atine dikira wong tuane ora mbelani marang anak. Lah nika nek tindakne kok terus pripun? Wis ben pancen kudu kaya ngene kodrat lelakoning si Samba. Merga pancen besok bakal ana lelakon ingkang ana sambung rapete karo anakku. Oh, nggih, manut mawon, Ndara. Kudara Lesmana nggih jaluk Wahyu cakraning rat wis manjing angganing Abimanyu ya sak wahyu-wahyune butuhe Wahyu kula kepengin dunungan Wahyu kowe bali aja gawe murkane pamanmu pripun aja gawe murkaning pamanmu Jodipati sampeyan ajeng murka kula ora wedi karo paman Jodipati aduh yo golek ana Wahyu liyane cakrane lan isih pirang-pirang kang bakal mudhun ana ing jagat. Arsa madangi jagat tumungo-mungo paning sak pucaking bukir marbak bangsa merat keneng soroting surya mega lan gunung woi wah mati sampean niku senengane kok. Kula niku wis tuwa, dadi watuk niku gawane wong tuwek kaya kula. Wah, Dipolya nggih. Ben Purwamadya wusana pun paripurna, Den. Mugi-mugi wilujeng sedayanipun. Papan mriki saged dipun ginakaken ingkang sakmurwatipun lan dados sarana rukuning para warga. Ya, Semar. Semanten ugi kula minangka dados wakil ing kanca-kanca lan kula pribadi nek enten lepate anggen kula ngayahi sedalu kula wau. Sedaya mboten kanthi kasengaja namung dapur kegojekan. Sura Sudira Jayane ingkang ratsuh berasut kaping 12 Darmastuti rayung sami makarya rayung samya pinanggih.
Mugi-mugi sanes wekdal kula saged pinanggih malih Ndara.